Esok nganti aku katangi turu kudanane nganti arep mapan turu lho. Usir nyamuk yang ampuh. Jalan licin, guys. Ayo hati-hati. Ya, iki jembatane lunyu. Ora lunyu, Pak. Kopoh-kopoh. Kopoh-kopoh. Ya ini nyawah mun, Pak. Temu tele kebloke kono apa wis ora. Gua akhir-akhir ini demak. Hati-hati, Kong. Dalane lunyu, Kong. Tujuane ora, Dek. Arek gua lah engko terus jungkahke nang kantor, Mbak. Endi? Nang kanggo terus melurut Pak, untuk lorotan Pak. Sud. Gedrang lo, gedrang lo. Gedrang. Nanti kok nak anu kok musuhan dua, dari mulai rosok nanti kok musuhan dua ya, udah anu gendut, baik. Gak sembarang kayu ini. Basah ini. Sono tenanan. Sono tenanan. Sono geling. Awas licin di. Yo. Para pemikul yang handal. Bota-bote wong ngene anake wong ya kaya ngene iki. Udan-udan nekat. Tetap bersemangat. Berjuang demi keluarga. Awas mun ngebrui sing mburi mun. Ayo terus. Semangat terus. Lah. Dadi. Yo, kaya ngene iki cuacane udan deres.